Iya. Ngongkon tok. Nuwun para pamirsa. Ya. Ingkang dawuh punika. Pak Bejo, Pak Bejo, Pak Bejo. Keresminan kok iso. Oke. Baik Bapak Ibu para hadirin para penonton bersama. Ojo rame-rame. Wis jam piro iki? Lah kudune piye? Kudune piye? Yuk. Yuk ngaji. Wong di rumah sakit. Yo kaji ning rumah sakit gak mangkat. Mangkat toh. Gak mangkat. Yo. Oke. Bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sari Guyon Guyon Maton. Maton. Ini lho awake dhewe iki aku nge-MC tadi disaut kene. Oh, ngono. Kok terus disaut. Oke. Terus kowe Langsung saut ya. Yo, iki saut dulu. Yuk, bareng-bareng masih bersama Campur Sari Guyon Maton. Dan pada malam hari ini kita sambut dan meriah dengan hadirnya satu lagunya artis-artis kita. Maka dari itu langsung saja. Loh, kowe iki. Kowe iki terakhir Kowe iki terakhir. Urung toh? Urung ke terakhir langsung. Terus mubeng lho. Kowe langsung